Adi Laras bersama Mbak Rusiana Safara. Golane deh. Adi Laras. Jan suarane mbok. Golek suara ngono iku nang ndi, Dik? Nan Golek suara ngono iku nang ndi, Dik? gulaan. Kuwi nang ndi? Lah ini sih jawabane ket mangko gak enak. Apa sih, Mas? Lalu Ngantuk aku sumpah. jatuh. Kae mesti ngantuk. Ngantuk aku ngomongan ndeletek iku ten. Oh. Mari iki pindah jajarku nek ngono jangan ngantuk. Emang wedi sampean duduli terus. Iya. Meneh esuk, Dik ya. Nang di Mas? Lho, temenan awas tenono. Ora prai. Ayo terus. Ya oke. Aku dah. Wedok koyo sing sopan. Wedok kok ulune akeh. Endi sih wong kono wulu ngono lho. Sing kene Rini sing ndelok. Lah kula mari sete kabeh lho mbok metu Mas. Rini ndelok aku. Saiki ta. Ya Rini. Ya apa sudah? Mpun dah. Kirangan? Nggih pun. Nggih pun, minggato nek pun. Lho ayo terus no kompon. Lah jare mpun, kan iku napa sih Mas? Nyanyi lagu ruwae. Juh. Ya.